selain bersih desa, selain muludan uga pengetan hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Malam hari ini juga peresmian patung patung neng endi kalau enak loro neng dhuwur truk. Ya. Jangan nonton wayang neng dhuwure truk. Ora apa-apa malah penak kono. Ngono ya. Ora. Iki mau ket sore nek serius men. Biasane wis guyang-guyu darder-darder. Saking pintere sing njaluk lakon. Ngono sapa? Ya panjenengane Pak Lurah. Sadika. Ngono. Ya inginane meling karo aku pokoke lakone kudu Gandamana luwe. Luweng. Sing sempat viral ana ing taun 2015. Ngono. Dadi iki lakon ki serius. Ora kakean guyon ning penuh dengan trik dan strategi. Lah, iki saking pintere Mbah Sadika minangka dadi kepala desa lan maca swasana. Iki lakone lak rebutan kelungguhan utawa rebutan kursi to no. Ora beda somben November kuwi Nuswantara yo ngenekke pilkada. Ngono ya. Iya saking pintere sing njaluk lakon domongi ya. Iya. Mula iki minangka pertanda minangka contoh. Iya, contoh sing elek ki aja dienggo, ning contoh sing apik sing dienggo. Iya. Tur masyarakat ana ing Nganjuk khususon ana ing Sanan, Pace iki masyarakate wis dewasa kabeh. Ya. Bedane pilihan sok November kuwi ora perlu dadi jotosan. Bedane dukungan aja nganti dadi kerengan. Ya. Anane mat sinamatan daya dinayan selalu menjaga persatuan dan kesatuan kuwi sing penting. Ngono ya, yang iya. Gandamana luweng. Iya. Dadi engko sewengi iki tanpa guyon. Ora nek guyone eneke mung serius karo serius, adu strategi, adu trik dan lain sebagainya. Ngono. Iya. Iki mau jane sore iki rung enek metu buta-buta ting pecacil iki ra enek ya gandeng Pak Sadika. Kuwi njaluk ket sore kudu dikai perangan sik ngetone buta sing koprol-koprol mubeng-mubeng. Ya tak pinangkani. Disembadani penjaluke Pak Sadika. Iya, sebabe lah sing bayare kuwi ya, Nduk. Ngono. Sing bayar penjenengan Pak Sadika kok. Iya. Dadi apa sing dingendikane, apa sing direkweske, apa sing dijaluk ya kudu dipinangkani. Wong dasare bengi iki anggone wayangan ki intine dari Mas Sadika ucapan terima kasih rasa syukur nyenengke wong akeh. Ngono. Saya dalange karo panjenengane warga masyarakat khususan dari Mas Sadika ki wis kaya dulur dhewe. Mula sak penjaluke waton aku iso ya tak sembadane saking becike, saking apike, saking kaya sedulurane nganti sayane ken biyen sayane kuwi regane dalange ya ora iso mundhak. Piye ngono kuwi Jajah? Ngono. Aja meneh kok taun iki, taun ngarep kuwi panjenengane Pak Sadika wis calang meneh tanggal 13 September 2025 dengan catatan dalang ora mundhak. Ngono iya. Iki dulur ya. Cikal bakal awake dhewe karo warga kene iki kaya dene neruske tongkat estafet saka Mbah Haji Syukuron Suwanda. Biyen sing kulino ditimbali ana ing Sanan ki Mbah Haji Syukuron Suwanda. Mbah Haji Syukuron Suwanda sok nek aku wis sepuh wis tuwek Mas Lurah Sadika. Ya. Ngono. Wis ora sah aku sing ditanggap ning anakku wae sing ditanggap. Lah kapinujon masyarakat ana ing Sanan kuwi luwih milih awake dhewe. Ngono. Arep Pak Sadika ki lha jenenge wong lurah iku kontraktor lho, Nduk. Duwite ora ya ora enek serine. Arep nanggap Pak Purbo Asmara kelakon sing regane meh 100. Panom Surata 120, 130. Kok nanggap kowe? Ya kuwi mau golek darang sing murah ra iso mundhak kuwi mau. Dadi ngono ya. Iya. Pengiritan. Lah iya wong iki acarane papat ya wayangan niku kudune petang bengi ya mempisan. Wis ora apa-apa bakune iki dulur iki wis kaya ngono kuwi awake dhewe anange mau manut karo manut ya awake dhewe ngestoke dawuhe wong tuwa.
awake dhewe khusus ning sanan kene iki karo bapak utawa Mbah Haji Sukron Suwondo ki ora entuk larang, ora entuk dipadakne karo desa-desa liyane. Mergo iki cikal bakale sing babat-babat dhisik iki Mbah Haji Sukron Suwondo. Ning nganti ora manut karo Mbah Sukron regomu mau undakne padha kancane iki engko wekasane ndak awake dhewe nampa kuwalat. Dadi kanca-kanca yoga sinden ora iso mundhak nek khusus ning sanan kene. Padha karo 3 tahun kepungkur basarane. Ngono ya. Heeh. Lha iya ngesokke dawuh. Bakune kuwi nok. Oh iya. Ya ngestokke dawuh. Heeh. Yo iki gandeng lakone ya dawa tenan. Ya dawa tenan. Heeh. Mula matur sembah nuwun adicara bersih desa. Heeh. Terus peringatan HUT RI yang ke-79. Heeh. Syukuran perpanjangan jabatan kepala desa. Ya. Dan ketua BPD tambah 2 tahun. Oh, ngono ah. Ya. Do disyukuri. Heeh. Sing nyukuri sak ngertiku sak kecamatan Pace iki sing syukuran tambahan jabatan ki nembe loro no. Oh, loro. Heeh. Siji anu kae ndek ngenane jetis. Wah, ngono Pak Jasmadi. Heeh. Loro terus neng kene iki syukuran 2 tahun jabatan tambahan. Oh, liyane kok tenang-tenangan iki ngopo doan lurah-lurah iki. Oh. Oh, ngono. Lurah babatan barang ki lho wis omong karo dilungkas wayangan Mas Kangko. Saya ini kok urung telepon aku mek ndelok ae piye to iki. Heeh ya. Oh ngono wong bar bangun ke dalem griyane engko di enteni sawetara. Heeh. Wis Pace iki wis karo awake dhewe wis ora enek sing ora kenal kok. Nduk kabeh kepala desa kuwi kenal kabeh ya kecubung. Oh ngono ah. Cubung ki mau sore ya ketemu. Ah ngger lurah rambute gondrong kaya gali ya kuwi. Cubung ah. Ya. Kan sak kiwa tengene sembah nuwun. Wah ngono ya. Ya ngiras pantes ya mulutan ya heeh mulutan dirangkai menjadi satu acara ing pada malam hari ini. Uga iki terima kasih matur nuwun ya karo sapa ya para pepundhen ingkang sampun kepareng rawuh utamane panjenengane Bapak Haji Dr. Andes Sujono bapake awake dhewe. Heeh. Aku sore wis kelakon ngabiyantara sowan mrana no. Oh ngono ya. Ah. Beliaunya ditungakne tetep panjang umur sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Uga sapa meneh ketua dewan DPRD Nganjuk menjalani Bapak Dr. Andes Gondo Haryono. Ya. Uga rawuh. Heeh, sore mau ya foto karo aku. Wah, ngono ah. Ya. Semua bapak-bapak dewan DPRD Nganjuk Kabupaten ana ing Dapil 4. Wah, ngono ah, para komincam Kecamatan Pace, ya Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, uga kepala desa se-Kecamatan Pace. Wah, ngono. Padha hadir, iya. Utamane jetis Pak Jasmadi duwe utang nalika mbiyen wayangan ana lapangan jetis kek wayangan lakon Bratayuda kek Pak Lurah Sadiko lak nganti jam 2. Ki engko ya kudu nganti jam 2 Pak Jasmadi. Wah, ngono. Kaya duwe utang ya heeh kaya ngono kuwi no. Oh ya guyupe rukune kepala desa sekecamatan Pace iki pati diatungi jempol. Oh ngono heeh. Guyub peduli ning ya kuwi konurunan 10.000 10 juta wayangan kok angel men dikoordinasi. Oh ngono ya. Ya engko dilongkas. Heeh ya heeh matur Mbah nuwun ya. Iki gandeng ana bintang tamu pirang-pirang ngaturke lelagon sing baku luwih dhisik ya bersih desa karo pitulasan. Oh ngono ah ya. Dijukuk pelok barang ya, pelok barang. Men ora lagune ora kedawa-dawa. Aku njaluk lagon gugur gunung. Ya, dibacutke lagon 17 Agustus. Ya ngestoke dawuh. Ah. Telung ramban ya nok. Oh ngono ah, Wijo Laras Indonesia wis do kumpul, wis do nglumpuk ngabiyantara sowan. Oh ngono ah ya. Nah jenenge ning Pace iki iya sing mirsani no ya lapangan bola sing jembare kaya ngene tumplek-blek masyarakat ana ing Pace niki nggih warga Pace anu sanantok niki Pak Lurah wong jaba desa napa enten ngeten iki kon mulih kon nanggap dhewe lurahe oh ngono ya ndelok lurahmu ya obong ngono lho kon nanggap ora mek ndelok ae
Ora wong saking rakete karo awake dhewe iki. Masyarakat sanan sak kiwa tengen iki wis rawuh kabeh kaya ngene. Heeh. Mongko angine gedene kaya ngene semribit kaya ngene lek nganti direwangi lek anti rakatan kowe matur nuwun titipane sepeda motor ki mau nganti mbludak kaya ngono. Heeh. Wis mbah nuwun pokoke barokah sedayanipun. Warga masyarakat wonten ing Sanan Pace sak sampunipun ngawontenaken pagelaran bersih desa ya pengetan kamardikan mulutan tasakuran Pak Kepala Desa Sadika ana ing desa Sanan kene dadi desa ing Baldatun Tuyibatun Warapun Gopur Gemah Ripah Loh Jinawi Kertotata Raharja Murah Sandang Panganan Papan ados saka bencana alam kang sarta sedaya warga masyarakat lan perangkating desa tansah pinaringan bagas kewarasan sehat walafiat panjang umur ingkang barokah rezekining kathah putra putrin putra ingkang soleh lan solekah wekasane sesuk bakal selamat donyane selamat akhirate Allahumma amin ya rabbal alamin ya ayo kaya ngopo gugur gunung diaturke yuk wis katur ya kanca-kanca Wijolaras Indonesia komplit ya iki asline bintang tamune lak ngur Mas Gareng Semarang tono. Oh ngono. Lah mau sore panitia telepon Mas Kanggo mbok digawane bintang tamu tambahan namun sindene jenengan tok. Ya mula tekaku rene iki mau rada telat biasanya jam 6 wis tekan kene iki mulai gek jam 7 nak ngambah neng kene no. Oh ngono. Mergo mampir golek bintang tamu dadakan alhamdulillah entuk. Lehmu entuk neng ngendi? Aku mau liwat ngarep guyangan. Kuwi enek sing ning ngarepan jungkatan timbangane neng kono wis tak kei kebayak karo tak kei gelungan macao tak kon rene. Oh, sinden sing lagi teko. Heeh, kuwi dudu sinden begenggek nduk kuwi. Oh, ngono. Oh, ngono ya. Ya, nggih. Ngoken gayengke swasana. Heeh, ancen ya kaya ngono. Wis diprogram karo panjenengane Pak Sadika kepala desa. Ana ing Sanan ya iki taun iki bintang tamune Mas Gareng Semarang Gareng build up ngono karo Mbak Manohara lah untuk tahun depan wis BP utawa wis panjer karo bintang tamu sapa Niken Salindri ngono Dimas Niken Salindri ya wis dipanjeri mau bengi kebetulan mau bengi bocahe ketemu kelawan aku ana ing Kediri ya tak tari nduk tanggal 13 September 2020 jek 00 niku Pak. Nyo iki panjere iki esuk ning Sanan Pace. Oh ngono. Lah sik taun ngajeng niku nengke regane nggih mundhak wis to. Gampang wong lurahe kae bral-brol aku yo ngono. Golek mundhak yo tak omongne karo lurahe. Oh, lurahe kontraktor kono gleleng tenan. Ya iya. Ngono Niken Salindri taun ngarep wis genah tanggale wis. Tanggal 13 September. Oh ngono ya. Jek tahun ngarep kok wis pesen tanggalan timbang malam minggu kedisian liyane. Ya. Ayo Pak Lurah Jetis gendang Niken Salindri ora iki. Ya. Ya. Oh ngono tahun-tahun bulan-bulan ngono iki rame-ramene tanggapan lah iya. Ya ngesoke dawuh. Ya nak. Oh ngono diaturi Mas Gareng supaya tindak neng panggungan belok biasa ya belok biasa ya diaturi munggah neng pepanggungan ya yo ditumpake perahu Mas Gareng Semarang yo ya ayo kanca neng gesek gembira iki Mas Gareng saka Semarang ya nok ya ndek iki tak protes panitiane mergo ning nggon banner ki fotone dudu Gareng iki tak protes terus diganti lagi Gareng 15 juta kok padake Gareng 3.500 ya ora gelem 15 juta karo colok matane aja ngrembug kuwi ya ora kenal dirembug ya saru ya weh saya ning karo dulur kaya langganan karo Sanan ngene iki ora kena ngrembug perkara perbeya ya Mas aja dirembug ning ya cukup digenahke oh iya wong aku iki teran Mas ngapa ya ora munafik butuh duit wong kehidupan itu ditopang oleh uang iya ning kene iki mau sore iki wis mak celes tekodok dipethuke Pak Kades Pak Lurah Pak Sendika iki Pak Sadika sapa Sadika
Rumangsaku sendika. Pak Sadika ki rumangsa diwongke. Kok iso? Loh, seniman ki anggar teko dok dipethukke sing duwe gawe, kuwi rumangsa disanjung, dijunjung, dihormati karo ya karo ngarep-ngarep. Oh iya, tambahan apa ora ya? Iya. Tambahan gawean ki sing kena. Tambahan ora aja meneh kok tambahan rokok lho nganti saiki aku urung dikeki ya. Saking senenge ora apa-apa, wong pas mentah. Wis ayem tentrem mergo wis dipanggi Pak Kades. Gupuh lungguh karo suguh, iya ta? Itu komplit. Mula aku ya tak cucukke mulai budhas kok omah turu ning jero kendaraan. Perune gen fight. Iya. Melek-melek ki ning Lopoci iki. Lopoci ki apa? Lah kowe iki anggere saka kulon ki mesti ngliwati kecamatan Lopoci. Lo ceret to? Lho, saiki ora modern, saiki poci ceret wis ora ono. Oh, alah ger. Maksud diganti lho. Lo ceret kok lo poci. Lha saiki ki akeh iki teh poci ora ono, teh ceret ki ora ono. Oh iya, bener. Wah, kowe ora gaul. Iya. Tenan ya perune ben nyambut gawe ning kene penuh dengan semangat. Mergo aku ngerti Nganjuk ki kota angin. Kowe ngerti tegese angin? Angin ki banter. Angin kok banter kae bus kae yo banter. Angin ki akeh masalah, sithik yo masalah. Lho kok iso? Yen akeh marake kademen, yen sithik marake sumuk. Aku angin. Nginep ning awak marake masuk angin. Oh iya. Mula sing mirsani ya kula suwun ingkang rapet mergi angin iki ketoke lembut ning iso njalari wong masuk angin. Mau mergo Nganjuk ki kutha sing penuh dengan angin karena posisinya memang di bawah pegunungan. Ning masyarakat kene wis tamblek wis biasa, Mas. Tetep dipun paringi sehat bagas waras. Iya sing mirsani kaya awakmu kuwi santai. Lah aku iki. Lah ngopo? Kowe lemu gaje tok nganggo klambi dawa. Lah kuwi cekelan e. Cekelan ngene iso. Aku aja wis kadung nyedulur karo Kyai Nganjuk no wis ora budal rene aku. Lah ngopo? Lah ya gara-gara aku terus lemes aku. Lah nyang ngopo? Lah dalang wis dinyang apa meneh dagelan. Ora ngenyang dipantek regane iki ora dinyang. Dipantek ya wis semono kuwi ora iso obah. Nggih, niki mboten anu niki kula aturi pirsa seniman itu memang butuh materi tapi lebih yang dicari adalah kepuasan hati, kemaremaning hati. Betul. Kaya ngene iki mbut gawe sing nglumpuk sing mirsani sakminake iki wis merupakan suatu semangat. Loh, nek Nganjuk wis barometer penanggap dan penonton wayang kok, Mas. Nggih. Dimanapun ada pementasan wayang di Nganjuk pasti penontonnya luar biasa, sangat menghargai dan mencintai budaya. Mula tepuk tangan untuk penonton Nganjuk yang sangat hebat. Loh, saya tlatah desa kanan kene iki. Sanan. Sanan. Yo kowe apal wis bola-bali aku lagi pisan kok. Oh iya. Desa gede Sanan. Sanan kene iki sama nek nyoto dagelan pinter. Apa? Diwerdekne Sanan iki piye tegese? Sanan ki hurufe apa? SANAN. S kuwi salah sijining desa sing ana ing Kecamatan Pace, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur, Indonesia. Bener. SA. Asmane kepala desa Pak Sadiko. Betul. Pastian. N kuwi nek duwe gawe mesti nanggap wayang. Oh iya, rutinan setiap tahun. Alhamdulillah bengi iki dalange Ki Anom Dwijo Kangko. Wah ya, kare dhewe N nambah dagelan gareng S3. Gareng kok S3? Gareng kok S3? Gareng sing saka Semarang. Oh iya. Kok gareng kok ngendi-ngendi ya, Mas? Liyane lagi S1, S2, aku S3 wis. Oh, lah terus kuwi sing metu-tuk ning ngono kuwi dudu bintang tamu to kuwi? Ndi? Mbok kuwi urusane dhewe kok. Oh iya. Kanca ning ngisor ning dhuwur kene iki ya tetep golek pangan dhewe-dhewe kok. Lah kuwi Sanan. Sanan apa? Lah ya tegese Sanan lah kuwi mau. Ora Sanan kuwi sangat.
Kok iso? Kuwi sangat membingungkan lanang apa wedok. Lah iya. Ning tenan saestu niki nggih atur pambagyo iki sing diarani mula Pak Kades ki wis iki lho. Sesuai karo jabatane Kades. Kades ya. Berarti kalau kepengin jadi Kades, onceki Kades kuwi apa? Kades iki kepala desa. Kuwi cah paut ngono kuwi. Loh. Lah ya kuwi jenenge. Enggak ya dijlantreke. Oh, nek ngono Kades ki ya lurah. Ya beda. Beda ta? Lurah itu atas penunjukan dari kepala daerah, wali kota atau bupati. Nek Kades? Yang Kades kuwi pemilihan masyarakat. Oh iya iya. Wah, aku ki dadi Kades batal kok, Mas. Dadi Kades kok batal? Lah mulai terima gareng. Tiba dadi RT ya saiki. Kan seorang Kades harus punya arti Kades. Kades iki apa? Kuwi karakternya harus bagus karena menjadi panutannya masyarakat. Nah, iki contohnya ya penjenengan Pak Lurah iki ya wis 2 kali periode, sing 3 kalinya. Akalnya harus pintar, Pak. Iki Pak Sadiko ki akale pinter, buktine bengi iki petang acara dadi siji. Oh iya iya. Iki pinter po ngirit aku ya ora ngerti. Ki. Ya. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Ya. Ekonominya harus mapan seperti Pak Kades. Ya, kontraktor. Dan yang lebih penting spiritualnya harus tebal. Oh iya. Nanti beliau sudah masuk dalam karakter atau kategori Kades. Oh iya. Iki ngene lho ki. Urung dikirim rokok. Oh iya. Wis tak lem lho iki. Wis saiki gen dikirim rokok. Asmane Pak Sadiko ki tegesno. Ha kudu tanggung jawab iki hubungane karo rokok lho ki. Yo. Sadiko. Yo yo. Heeh. Kalau mikir kowe takon tok sing mikir ki lho. Ayo kudu bener. Kuwi sampun kalih periode ngasta minangka kepala desa. Wis 2 periode. Betul. Plus 2 tahun. Plus 2 tahun. Dipilih karena memang pantas untuk dipilih. Wah. Kaya ngene kok gurung periode mbok 3 periode. Iya. Wong nyatane wayangan kaya ngene tanpa memberatkan masyarakat dicukupi dhewe karo Pak Lurah kok ya. Lah nggih, masyarakat iki ora ya seneng lek ngene iki. Nggih, pun niki sing niki sing diarani Pak Lurah sing apa istilahnya tanggung jawab tenan. Begitu ada acara wis masyarakatnya ora usah digawe repot, ora usah urunan, ditanggung dhewe, dibiayai dhewe. Inilah rasa tanggung jawab arang ngono kepala desa ini iki. Iya. Lho ngene iki lho. Nggih, di Pak Lurah. Wah kuwi lho. Pak. Mas ajae bar ngetoke duit akeh kok gampang kademen jenengan. Ngene terus, ngene iki kademen apa susah? Ora iso medi ngono kuwi. Ning saestu niki nggih mugi-mugi Pak, wong jenenge rejeki, sapa sing ngerti terus Gusti maringi rejeki Pak Sadiko 3 periode ngasta ning kene. Iya. Yo tadi komentarnya yen kula dipilih tetep sendika niki yen mboten dipilih nggih kula tak bali teng basic sebagai kontraktor. Oh iya. Itu wong iki pokoknya amanah dari masyarakat itu yang ditunggu-tunggu. Betul, betul. Oh, tenan aku ki mumpung aku ditimbali rene kok. Wah. Aku jane apa Mas ora ditimbali rene. Bengi iki jane Mas. Bengi iki tanggapan ning ndi? Nganggur. Kok kaya laris-lariso. Wong aja munafik nganggur wong mau samu laris. Dalu menika Mas Gareng, selain bapak-bapak dewan, ketua DPRD, uga dirawi Pak mantan PJ Bupati, Bapak kula menjalani Pak Sujono. Nggih, Pak Sujono pun tepangaken nggih awon-awon kula nika awon. Kula Gareng kan saking Semarang, Bapak. Nggih. Nggih, menawi tasih betah kula kanggo gadah nomor teleponipun. Oh iya, iya tukang nanggap wayang kuwi ya padha karo Pak Sadiko. Pokoke intine iki pengen nyenengke wong akeh. Wong kerep nanggap aku. Nggih, kula niku pun langganan Pak mlebet Nganjuk niku kinten-kinten nggih tahun bangsa tahun 98. Heeh. Ya reformasi kae lah.
Iya iya iya. Apa sakniki kok arang-arang ditimbali. Heeh. Iya iya. Apa sing angel ki sing nanggap apa dalange? Aku selalu mengusulkan. Usul tok ra tau dilobi. Usul yo karo nglobi. Iya. Heeh, nggih. Ning ora iki bengi iki dikatok-katoke Mas, mumpung akeh sing mirsani nenggane ngeten iki. Mula ya apa sak duweku apa sak isoku tokke bengi iki. Iya. Gandeng bengi iki aku ora ndek apa-apa ya ora ana sing tak tokke. Heeh, iya. Aku ndelokke kaya ngene iki ning ati iso wuyung. Wuyung. Wah, Aku tak nostalgia ya Mas. nembang wuyung to? Lho yo gen ketok iso nembang. Isa to nembang? Lho mangsamu bisu kok. Oh iya. Iya ya aja kaya ngopo. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki Danyang, Nyai Danyang bantu kula kangge nembang supados boten klentu. Alah, alah. Ngopo? Tidur karo kono. Rembulane sumunar dadari. Awak kaya tetelan nek suarane apik ram. Tengkleng kok Mas. Tengleng. Aku. Aku ki anggar nyawang terus buyar jan. Lintang angebeki tawang katon sumunar cahayane. Aku mah wis diparingi Mas Gareng. Napa, Mas? Karo penyanyi Pak Sujono. Ki amplop iki nek isine dhuwit. Pak insyaallah nek ora keliru 1 juta rupiah nyuwun lagon siji caping gunung angka loro sesideman. Engko diaturke. Anu wuyung ra ono. Ora ono ki ra nek pemundutan wuyung kok dadi ora termasuk sampean iki. Ya Pak Jono ki wonge pengertian. Piye? Ya pengertian ning kono ora ono ya engko dhewe to. Oh iya. Aku kok. Ya. Wanci ratri wis larut swara angin sumripit mitit kaya anggegerit manah ingkang nandhang wuyung kataman loro aswaji Asmara. lah yo asmara ki lagi remi nyekel aswaji. Oh iya. Asmara ya. Asmara duku sumo wilangan songolan kalih welas somring kula. Tembangke dhewe lagune apa anu karo Waranggana. Aku nderek. Ya. Ayo apike iki wong wuyung ki antarane lanang karo wedok. Oh ngono. Ngono. Ya. Lagi nggopo ki wedokan sak minake iki? Ha ya. Ngono. Ya salah milih sing ndi? Aku ora iso milih wong aku ora nyangoni kok. Milih sing duwe bojo apa sing jek perawan apa sing wis tau duwe bojo utawa rondo? Rondo jane. Kalau siji banter sing penting wedok ngono ki. Sing ndi sing rondo sing ndi? Ayo, get ora usah didumuk jenenge sing merasa posisi rondo ngadeg. Ayo sing rondo sing ndi? Kowe ora rondo, kowe iki rondo. Oh. Wong iki